Aduh. Sawere papat-papat ngene tak mari-mari kuburan iki. Tak mene ambane jenane. Pedenge koyo mek nyapu-nyapu tok. Nyapu gak gawe sapu, cangkrik. Delon nah. Nyapu koyo ngono kate rewang-rewang matane talon. Koyo arek cilik ae. Lah ngene iki aku sebagai masyarakat Indonesia langer sulo tak kudune. Opo arek-arek tadi PNS yang jalur ijazah nyocok tai pemean yo. Oh iya rek, mangko ya udah paketan. Wis diterno apa ora yo arek iki yo. Tak golekane sih. Ndi sih HP ku mang? Oh iya. Tak telponi sih arek. Apa itu tuh? Lho, paribasan nek wong-wong senden kai jati lho iki senden. Pung. Di bajingan. Halo. Ah. Halo, ya apa, Kang? Ya, Mas. Iki aku ono paket. Ono, Mang. Ono. Anu, Mas. Njaluk tolong, iki nang sampean kirim. Soale wis rendeng iki, Mas. Apa weteng e langite? Kirim dendi. Butuh no momen iki pakete. Iki pakete waduh wis kalah Mas lek urusane presiden Konoha ya Mas. No momen iki Mas. Iki menyangkut keperluan penduduk. Nemen iki Mas. Yo, jalan tolong yo. Saiki ya. Gen biasane nek gak ngono sik kok sampe tak bingung tilpuno. Dendi. Acarane kok ora sampe kuburan yo. Ngurus cedok. Nah, nek kono kok sampean kepethuk tebu. Sing pinggir ana lampune. Lah niku nunggu sampean ketok aku. Ambek ana kerane di sore tulisan. Di sore wit. Lah wis sampean boleh Mas. Dah njang wong tuwa iki ngrepoti ae nyeni. Paket sik wake kok ngene kok. Dikon ngirim saiki. Apa sih isine? Cuk, ngrepoti ae nyeni wong tuwa iki. Tak korai marini-raine mari iki. Karung ae lah. Sherlock iki. Maju kanan. Stuwek ngrepoti ae arek iki. Dah. Lama stuwek. Dah. Wena suwe. Senopo ya, Man? Apa penting iki, Mas? Iki yo waduh. Kalah, Mas. Lek ngurusi negara ambek pentinge iki, Mas. Paketku iku wake iku mau tak tinggal. Yo sepurane lho. Yo. Wis. Lah iki tambane. Duh, ngene njaluk tulung ae njaluk tambahan. Koyo aparat suwe-suwe kon. Dah 5000. Ya wis. Ojo ngecopo kae nang ing kriya. Wo. Matur suwun. Matur suwun aku yo an. Ini kan mari. Ayo. Guys, hati. Wong iki pesen opo e? Tak incengi rek. Iki lho barang iki lho. Ngene lah aku iso salin nah. Ora kuwat ngene iki rek. Lumayan pinternya nih guru iki. Ayo, kon gak boleh ya. Kae. Jangan aku. Oh. Arek goblok lah tak omong. Itu amere. Kang. Apo? Hei. Apo? Loh. Apo lek? Opo ta? Eh, opo? Kon pesen sempak, cuk.
Yo iki boto iki lah prasamu delon udan to iki lho. Tamu tak aku ninggal paket sak mono akeh. Wo mata. Yo iki boto tak tengle sempakku we. Oh, we pesen sempak ae. Oh, aku iki boto. Kon iku lho sakalan ngeso ora pedes. Pesen sempak cak. Apa oh kalah. Wah, aku iku. Apa ya kan? Tinggal mah. Hoi. Ben. Yo ono jangkrik. Ora sempakku telas kon seminggu Kak Karim.